Kuntet ra wani jujur, wedi dipecat. Roto piye to? Ngomong sak jujur-jujure to. Aku arep ora ngomong. Wani apa ora? Tangane ngene tok lho. Ora wani mundur. Mundur, ganti Hengki. Heng. Ngomong lek ora wani lho. Padha menungsone kok ora wani ngomong. Lha nyapa kok buwe rene? Allah itu mencintai orang-orang yang tunduk, yang pasrah, yang tawakal. Artinya apa? Kok cangkeme bakul yo bakul sebanter-banter. Wah, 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 wah. Tulisono ngono lho gak nolep. Kan aku kaget. Ini nyerahne ngono. Wah, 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 wah. Malah ganti. Dulu meneh liwat kok lato-lato bajingan ra ana. Para laki-laki, para suami saya sarankan di rumah untuk koleksi lato-lato. Walaupun secara alami kamu sudah punya lato-lato. Iya. Nah, yang kundat paling disut. Oh, sabar, sabar, Dad. Kowe sing kisut dan iki lho lak sitok. Sangklir iya. Seru lho karo aku, tek aku kisut. Wah, aku nguyuh mau dinceng ora bae. Nguyuh mungkin masa ngawur. Aku nginceng nguyuhmu. Ayo ora mungkin. Ora mungkin. Ora mungkin. Lah wong iki cendheke koyo ngono manuke sepiro. Ora jelas. Ora jelas. Muftatamatun bitakbir, muftatahatun bitakbir. Islam itu mengajarkan kepada kita tunduk. Tunduk kepada siapa? Yang lemah kepada yang kuat. Siapa yang maha kuat? Allah. Kita lemah. Di mana-mana yang namanya lemah, minta perlindungan kepada yang kuat. Itulah alasan kenapa tersangka itu harus didampingi oleh pengacara. Karena tersangka itu lemah, pengacara yang membela. Nah, maka dalam konsep itu saya bilang, saya nggak pernah setuju dengan istilah pembela Islam. Kenapa? Karena Islam itu sempurna. Kalau kita membela Islam, berarti apa? Kita menganggap Islam itu tidak sempurna. Yang namanya yang lemah itu minta tolong kepada yang kuat. Maka ketika saya podcast ditanya, Gus, setuju nggak dengan bahasa membela Allah? Saya bilang, Allah itu tidak butuh dibela. Kenapa? Karena Allah itu maha qawi, maha kuat. Allah itu maha besar. Allah itu raja di raja. Kok kita mengatakan membela Allah, berarti seolah-olah kita lebih kuat dibandingkan Allah. Kalau kita mengatakan membela Islam, berarti kita mengatakan Islam tidak sempurna. Padahal Islam itu sempurna, yang tidak sempurna kita. Makanya dari dulu kenapa saya nggak setuju dengan front pembela Islam. Karena bagi saya yang butuh dibela bukan Islam, tapi orang Islam. Contoh di Rohingya, ada kasus orang Islam dibakar teraniaya, kita bela. Seandainya di satu tempat orang Islam dianiaya, dizalimi, kita bela. Artinya apa? Yang dibela itu orang Islamnya, bukan Islamnya. Maka gak ada istilah front pembela Islam. Yang ada front pembela Muslim. Bagaimana dengan nahnu ansarullah? Kami adalah penolongnya Allah. Bukan dalam rangka secara maknawi, secara arti lugawi kita membela Allah. Tapi bagaimana cara kita membela Allah? Dengan melaksanakan perintah-perintah agamanya. Itulah alasan kenapa agama itu didesain banyak aturannya. Saya pas di Bali, Cak Percil, saya selesai kajian kebangsaan di Polda Bali, saya istirahat di Pantai Kuta. Ada cewek dari Australia sedang sumur, susu dijemur. Iki lho ceritane apik. Rene. Dhuwur, Pak. Apik iki ceritane. Apik. Larang ya. Pripun? Datang dia. Ternyata dia follower Instagram saya. Begitu lihat saya, dia datang dengan pakaian super minim. Lah iki lho. Mong sembakan karo kotangan. Asik. Cerita apik. Cerita ngono iki. Gimana? Begitu dia datang, sempakan ke tangan tok. Nggih. Untung saya pakai kacamata hitam, sehingga mata saya mendelik tidak kelihatan. Ternyata dia follower saya. Gus Miftah, I will to ask you. Apa? Lah, ya ora ngerti awakmu kowe. Wah, jangan. Ngono tekan Hongkong kowe. Lah, iki ning Hongkong ora tampil kok. Oh, di penjara kok. Nggih. Niku napa bahasane napa niku? Gus Miftah, I will to ask you. Gus, saya pengen tanya kepada Anda. Oh, ngono. Terus gini, terjemahke nganggo bahasa Indonesia mele. Nah, Inggris mawon. Oh, sok gaya. Mawon. Bahasa Inggrisnya gampang kok. Kok iso gampang, Pak? Buku bahasa Inggrisnya buku tiba ketebuk. Nah, Ya basa Gampang. Inggris kita iya. Wis aku tur. Tak ajari. Kowe iki. Jam tangan bahasa Inggrisnya clock. Jam tangan rusak, oklok. Ah, ora iso meneh. Untune kuda datang mik. Oh, merongos kok. Gantian Hengki. Ora iso kabeh. Wis ora iso. Kucing bahasa Inggrisnya Cat. cat. Kucing sikile papat. Cat biyen, ki lho bener, cat biyen. Salam. Kucing apa? Cat. Terus ireng Black. nek mati. Dead. Terus kucing ireng mati. Black cat dead. Ya kuwi. Ya kuwi. Ben wis ben Inggrise basa ben. Remekne pisan Inggrise. Ya tak critani wong cah wedok seksi malah. Loh, lali aku. Lali aku. Pripun, Mbah? Lah aku cerita cewek seksi masih akang gak kuat. Mila mudun panggung. Arep golek sabun gitu. Apa ya? Ya. Capian. Saiki ya. Cah sugih kok manuke ra payu. Sesuk ning omah, Ger. Apa? Ya tak dolane. Kulane matamu. Ora tak dolane, jak dolan ora. Pripun, Mbah? Akhirnya perempuan ini tanya sama saya begini, Gus Miftah, saya mau tanya sama Anda, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Ini yang tanya ini mbak-mbak ateis. Oh. Dia nggak percaya dengan Tuhan. Okay. Kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Dia saya tanya, buktinya apa mbak? Coba soal pakaian perempuan. Kenapa ada diskriminasi dengan perempuan? Perempuan diatur sedemikian rupa, harus nutup aurat, pakai jilbab dan lain sebagainya. Ketika laki-laki senang dengan perempuan, kenapa harus dilamar? Kemudian akad nikah pakai mas kawin. Beda dengan kami orang Australia, dia bilang. Kami mau pakai pakaian seperti apa nggak ada urusan. Nggak ada yang larang. Mau cuman pakai pakaian kayak apapun kita nggak ada yang ngurus dan nggak ada aturan, bebas. Ketika laki-laki senang sama perempuan nggak perlu dilamar, ya cukup kumpul. Maka muncul istilah samen leven. Kalau bahasanya orang kurung, kumpul kebo. Hati-hati anak-anak di Klaten, jangan sampai Anda kumpul kebo, karena kalau sampai punya anak namanya gudel. Hati-hati. Nggih. Lah iya ta? Nggih, anake kebo jenenge sapa? Gudel. Kula tawane duit dicelengnya apa ditabung? Mak celengi ta? Salah. Lah diwene duit kudune ditabung. Lho, celengi, Mbah. Ku tabung. Lah kok saged? Buktine ana bayi tabung ora ana bayi celeng, goblok. Celeng bareng. Ora utekku ora nyandak uteke, ora nyandak. Nah, apa jawaban saya atas pertanyaan wanita ateis ini? Saya bilang, iya mbak, bener. Kenapa agama itu banyak aturannya? Saya pikir kalau ngomong agama itu aturan tidak hanya Islam, li. Semua agama pasti punya aturan. Nggak mungkin, wong agama itu memang didesain banyak aturan. Makanya umpamanya aturannya lawang Islam, dino Jumat ke masjid. Lawang Kristen, dino Minggu ke gereja. Ya sudah, sesuai dengan aturan saja. Pertanyaannya adalah, kenapa agama itu didesain banyak aturannya? Jawabannya, karena manusia banyak maunya. Makanya kemauan-kemauan manusia harus ada aturannya. Kayak jenak ini iki. Awake dhewe aturannya apa? Diundang karo Raja Wali. Iya, bener. Aku kon ngaji, awakmu kon ngelucu. Nggih. Mila undang-undangnya aku ora kena luwih lucu tinimbang awakmu. Lah sampai aku luwih lucu karo awakmu jelas. Kowe ora bakal nampa amplopmu. Nggih, Pak. Dan sorry, Dad. Dan bapak-bapak yang di belakang, sorry ya. Kita semuanya berada di atas panggung yang sama, ya, tapi dengan amplop yang berbeda. Nyantai. Lah masalah ki aku sing ngatasi. Wes saiki ngene wae. Iki ngomong aturan. Saiki ngomong aturan. Aturannya kan awakmu rene dibayar. Nggih. Wis dibayar toh? Ditransfer. Pun. Aku tak takon, iki kan grupmu Percil CS wong telu. Nggih. Aturan pembagian duitnya kepiye? Ayo, kan jamaah pengen ngerti kae. Ayo. Percil pirang persen, Kuntet pirang persen, Hengki pirang persen. Aja perkara pitakonan ki geger sak kanca. Ora, iki ben clear lah. Ha ben clear iki masalah iki ben ngerti. Abahe ben saksi. Wong niki kula niku pimpinane. Kowe pimpinane. Jenenge Percil CS. Niku lak wone pembagian umpamane niki 10% jedes, 100% jedes nggih kula rata. Maksude rata kepiye? Ngeten, Mas. Anu Mas. Terus umpamane kowe disangoni Yaka 10 juta, 10 juta. Umpamane pembagiannya cah telu ki kepiye? Ngeten. Nah, kula niku pembagiane niki rata, Pak. Rata ki piro? Rata ki piro? Lah nggih, niki kula jelasne. Saya tak, Pak, sampeyan aja ngeyel saya. Niki jelasne jenenge. Ngeyel ae kan mau. Maksudnya niki lare kalian niki rata. Lah rata ki piro? Ngene, Pak. Disukani Mas Yaka to. Kayaknya Mas Yaka. 10 juta. Umpamane 10 juta. Umpamane 10 juta. Bleng, Mas Percil niki gajah oke. Terus kowe piro? Matur nuwun. Niki rata Mas, rata. Wong ngoten. Lah ya piro? Sik to nyantai. Kok ora sabar. Wong sing cerita sing sabar. Oh, sabar. Sing cerita sing sabar. Sing takok ora sabar iki. Tes iki lho. Yo ngeten iku. Lah ya piye? Rata. Rata ki piye? Sing rata ngene umpamane 10 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta berarti 9 juta. Sing 1 juta nggih operasional umpamane. Saiki versi Kuntet, versi Kuntet. Tet omong rata lho, Tet. Nggih, Mbak. Umpamane Mas Yaka Raja Wali transfer 10 juta. Awakmu cah telu. Nggih. Pembagiannya Percil piro, Kuntet piro, Yaka piro. Iki kan ngomong aturan soal. Nggih, nggih. Karena agama itu penuh dengan aturan. Lah aturan di Percil CS ki kepiye? Nggih, nek diparingi sedasa kali Mas Yaka, niku dudum rata, Mbak. Dum rata piro? Sing penting rata. Tambahi kowe, tambahi tak tambahi 500. Kuntet rawani jujur, wedi dipecat. Rata piye to? Ngomong sak jujur-jujure to. Aku arep ora ngomong. Wani apa ora? Tangane ngene tok lho. Ora wani mundur. Mundur, ganti Hengki. Ngomong lek ora wani lho. Padha menungsone kok ora wani ngomong. Lha nyapa kok kowe rene? Aku ora wani kok. Rata. Intinya rata. Rata. Kayak kemarin kan saya ditanya soal konsep adil. Niki latihan ngajak jamaah nih mikir. Kan kasusnya podo Gus, penembakan polisi. Ngopo Sambo hukuman vonis umur mati. Bojone 20 tahun. Nggih. Kuat Ma'ruf 15 tahun. Ricky Rizal 13 tahun. Eliezer 1,5 tahun. Nggih. Lah, saya ditanya, ini berarti putusan pengadilan ora adil. Lah tak jawab le. Iki bedone aku karo cangkeme pelawak karo cangkeme kiai ya ta. Nggih. Lah cangkeme pelayak, lah pelawak niku insyaallah mlebu surga. Amin. Ning cangkeme nyemplung neraka. Terus piye to mlaku iki? Bukannya surga tanpa cangkem itu. Ya wis to. Trimo ae, trimo. Trimo piye? Sajan awake dhewe ning surga. Bidadari lan iso diapa-apane. Sajan awake dhewe ning surga, cangkeme ning neraka, sing penting rata. Posisi sing ana Gus aja. Penting rata, rata. Sing penting rata. Ning neraka ya rata ya. Adil lho. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, adil itu kan konsepnya apa toh? Wada'u syai'in fi mahalik. Menempatkan segala sesuatu secara proporsional. Tegesnya apa? Adil itu orang mesti rata. Ah, mila jawabanmu rata ki wis salah. Adil kuwi ora mesti padha. Contoh kowe duwe anak papat. Nggih. Nomor 1 kuliah, nomor 2 SMA, nomor 3 SMP, nomor 4 SD. Nggih. Mau kai uang jajan. Umpama prak papat iki mau kai uang jajan sama-sama 100.000. Kuliah 100.000, SMA 100.000, SMP 100.000, SD 100.000. Kuwi lak rata to? Pertanyaane, adil apa ora? Mboten, Mbah. Ora adil. Rotone roto, adile mboten. Lah berarti mungkin Percil membagi amplopmu roto, tapi ora adil. Lah, leres nek niku, leres Bang. Kula dukung jenengan. Roto nggih, Pak. Nek adil mboten. Mas, aku tak dagal karo Mas Yaka. Kowe kok rumangsaku, kowe ewang ono aku. Lah iya, tak ewangi. Lah kok adil nyapa kok mendelik ning aku? Adil, Mbak, saestu. Lah, perkara maem adil. Perkara maem. Nggih. Perkara trans meme adil. Adil. Perkara amplop. Roto, Mbak. Mau kewabok aku maem kono ya. Anak papat. Nggih. Usianya beda, tanggung jawabnya beda. Ini kalau disangoni podo berarti wong tua adil. Karena bagaimanapun anak kuliah sama anak SD itu kebutuhannya beda. Jadi kalau sangune podo berarti wong tuane ora adil. Loh, podo karo ngene. Kula carane golek dalil karo Kuntet karo Hengki. Amplope 10 juta. Umpama kowe mbagine ora podo, itu ya sesuai dengan tanggung jawab masing-masing ngono. Iki lho sing tak karepne, Mbak. Yo iki. Lah kok ora mau jawab ngono? Isin. Setuju, setuju. Kok iki ra yo apa-apa, setuju tok iki. Jadilah kaya Sambo vonis mati. Nggih. Nyuwun sewu sebelum kita lanjutkan Bapak Ibu, ini acara kita malam hari ini besok akan ditayangkan di Jalan Dakwah Gus Miftah hari Sabtu di BTV jam 12 siang. BTV itu dulu Berita 1. Nggih, leres. Kalau dulu Berita 1 sekarang jadi BTV. BTV. Nah, kowe saja dhisik jamaah. Jamaah, jangan lupa saksi. Asik, asik. Iki ngopo iki? Jangan kok asik-asik iki lho. Ya apa jamaah promosi lho. Piye? Jangan lupa saksikan Jalan Dakwah Gus Miftah di BTV setiap Sabtu jam 12 siang. Sakit-sakit nyapa to. Jamaah yang berbahagia. Ya, bahagia. Berbahagia. Hei, iki apa? Iki pengajian, Cok. Sing apik. Masuk pengajian, hai. Ya. Lur. Jamaah, jangan lupa saksikan kita bertiga acara apa? Ngaji bareng Gus Miftah. Ada sik. Apa matamu iki katarak? Kita berempat, Cok. Ayo sembrol. Sing acara abae kiai ini nesu. Oh berempat atau bertiga ini? Kita umur-umur aku melok ustaz, melok kiai. Kita sih lho kiai nesu. Kita tuh berempat. Berempat. Macam-macam aku nesu loh kan. 3, 2, 1. Kiai nesu. Emosi. Culno, ilmu aku. Aku kalah dukun tok, Cil. Kalah dawa. Ayo dhewe iki ngajine karo iki. Ayo, berempat lho, aja ngono ta. Apa nesu? Halo. Kita berempat. Saya Percil, saya Kuntet, saya Eki. Tunggu mboten. Jadi mau jalur tinggi ya. Yo ora sama takoni ngono. Ben kenal, ben aku. Kenal. Kudune ngene lho. Saya Percil, saya Kuntet, saya Hengki dan Gus Miftah ngono goblok. Ulangi. Ulangi. Halo. Saya Percil, saya Kuntet, saya Hengki dan dia ora sopan. Kalau kiai kok dia iki lho. Ora kena. Dengan Mbak Yai. Kenapa Mbak Yai? Dengan Lho Jawa iki ana tata kramane. Nggih, Pak. Momane kula matur, jenengan ngendikan. Ngendikan leres. Kula sowan jenengan rawuh. Nggih. Terus kalau dia itulah bahasa alus ora dia ngono. Panjenenganipun. Oh, bahasa Indonesia panjenenganipun. Bahasa Indonesia ora panjenengan beliau. Beliau. Halo, saya aku sik. 3, 2, 1. Halo, saya Percil. Saya Konten. Saya Edi. Dengan beliau Gus Miftah. Terus promo ndi? Promosi ini mau lho. Jalan dakwah Gus Miftah. Lah iya, jalan dakwah Gus. Angel. Musuh kiai senengane tiwul iki. Sosok tiwul iki lho. Tiwul piye to? Senengane tiwul kuwi ya. Mau tak lirik buka. Tiwul. Suke-suke lah kemakan jengkol. Hei, saya Percil, saya Konten, saya Edi. Dengan beliau Gus Miftah. Acara di BTV. Ora enak belas. Sama nih, Bang, Sing ngene wae. Kowe kenalan dhisik wae, engko sing promosi aku. Jangan lupa saksikan aku. Oh iya iya. Ben kompak, ben kompak. Oke. Ayo, ayo. Halo, saya Percil, saya Konten, saya Edi. Dengan beliau Gus Miftah. Jangan lupa saksikan Jalan Dakwah Gus Miftah di BTV setiap 1 jam 12 siang tanpa Percil. Santai wae, sangune tak gawa, santai wae, sangune tak gawa. Saya urung kalah. Alah sing nyekel amplop ngene. Ya sini wae. Jadi niki mungkin disiarke. Makasih Mas Yaka Raja Wali. Yeah. Lah tak terangke ngopo kok agama kuwi oke aturane. Saiki cangkemmu nyanyi dhisik wae. Ayo nyanyi. Nyanyi. Nyanyi opo to, Mas? Yo mangku purul matamu kuwi mangku purul iki. Sungkat. Arek mau tok lho jenenge. Cak mau lho iki. Sing mau kuwi ngomong ngono kuwi. Kok mangku purul iki? Bilangke. Nyanyi nopo, Bang? Anu ya lagumu sing viral wae. Angel. Ora. Angel, Bang. Ora. Napa, Bang? Joko Tingkir. Aduh. Wong apa? Apik aku seneng kok. Seneng napa? Pelang apa wedi? Joko Tingkir ngombe dawet. Salahe nang ndi? Lah, mbok kok jarene menghina iki sing dihina sapa? Lah niku Joko Tingkir. Nggih. Ngombe dawet. Nggih. Lah salahe ngombe dawet apa? Mboten. Jaman Joko Tingkir iki tak kandhani onone mung telu. Degan, kopi karo dawet. Dadi lah Joko Tingkir ngombe dawet kuwi pas sing salah ki Joko Tingkir ngombe boba kuwi goblok. Los. Los tak terangke dhisik ben paham. Lah ngombe dawet dikira salah. Ya diprotes wong bakul dawet sak Indonesia. Nggih. Wong Prambanan ke bakul dawet tok. Nggih leres. Aku wingi malah ngaji ning Purworejo. Pindah ning Kebumen. Kuwi ngliwati jembatan ana bakul dawet ireng. Jembatan butuh. Disingkat dawet ireng jembatan butuh, disingkat jadi jembatan butuh. Nyingkate yo kapan? Lah ya dawet ireng jembatan butuh, disingkat jadi jembatan butuh. Kaya wingi aku ning resorte Mas Yakan ning Gunung Kidul. Oke, kuwi ngliwati nggon-nggonan lucu. Tempat piknik Gunung Kidul. Disingkat jadi tempat piknik Gunung Kidul. Gunung Kidul jembatan butuh. Aku ngerti gundule tok lho. Ayo sih aja katikir ya. Kok nyanyi. Nyanyi, ngadeg. Adane aku opo? Sebentar, Bang. Insyaallah niki Cah Percil badhe nyanyi insyaallah minimal 10 album. Kapan niku, Bang? Rampung sampai subuh 10 album. Terus makanya. Halo BTV. BTV.